sejaman mas ono bedane nom-noman biyen yen dong nandang asmara ora wani blak-blakan marang wong tuwa sejemane karo jamane saiki dipendasi wong tuwa diwaneni klemben-klemben mas roti-roti sejerupa mas padha legine biyen mas dudu saiki sejaman mas ono bedane Kordon rupa kayalan gambarake manungsa darat ning bulan ning saiki malih dadi kasunyatan sedelo maneh bulan dadi rebutan klemben-klemben mas roti-roti sejerupa mas padha legine biyen mas dudu saiki sejaman mas ono bedane jaman kuno wong ra ngerti rega lemah padha ora kemilian duwe omah ning saiki rega lemah nekak gulu nganti tilas wae ra ketuku klemben-klemben mas roti-roti sejerupa mas padha legine